Halo. Tuh. Iki lho sing apik iki. Halo. Hmm. Iki lho wis di anu. Oh ya iki. Lah kowe Iki. Wis tak kene kabeh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat, Bu. Dereng ngantuk. Oh ngantuk sing ngajeng piyambak kok ngantuk to, Bu. Bapake pun kesel napa dereng? Dereng nggih, tasik sonten menika dereng dalu kok nggih. Ha nggih, tasik semangat nggih. Tasik semangat. Cobi kula yel-yel, mengke yen jenengan semangat ketara keng mriki nggih. Upami kula kandha ngeten. Jatilengger Jaya. Jenengan sing Jaya nggih, sareng-sareng nggih. Jatilengger. Sing sebelah mriko, Jatilengger. Bapake Jatilengger Jaya. Hebat kowe apa iso? Aku khusus ibu-ibu iki kene paling ora yo lho ngene iki lho. Iso kompak iki seneng. Bapak iki mangmu Jaya ngene tok, tapi nek buke wareng ngene. sik to rumah saku gak kaya campur sari aku iki. Kaya apa to? Kok kaya uka-uka. Iki yo enek ngene iki panggonge luar biasa ngene iki apike kok. Dene kono kayak lampu, Mas. Lho kono iki khusus bendera kok pokoke lampu. Iya. Campur sarine Heeh. Javanada. Mengke nggih diparingi anu, yel-yel. Yel-yel. Sing kono ki mau Jati apa mau? Jatilengger. Jatilengger Jaya. Terus Sing mriki mengke Javanada yes. yes. Narkoba no. Sareng-sareng nggih. Jatilengger. Saya. Jatilengger. Saya. Javanada. Yes. Narkoba. Oh. Lah kowe kok yo apal men. Jajal kita tak bedhe pisan kas ya. Ya. Narkoba. Yes. Tak tapuk lambemu. Lah kowe ndek mau ngarep ora kuwi kok langsung narkoba ya. Ya kudune apal urut-urutane. Lah, Jatilengger. Saya. Javanada. Yes. Narkoba. No. Lah, oh lambene kok iso ora genah kuwi. Javanada pancene yes. Lah iya yes. Campur sari MC-ne lanang wedok. Apik kene iki yo ngono Bojono- kuwi. Halo. Oh alah kok ya angel men to. Bojonegoro ora enek campur sari kok MC-ne loro. Lho, Apa meneh kok lanang wedok ngono ora tau dadi. Lho, sebabe. Lah diluk rong lagu ne meteng. Lah, Rong lagu meteng. ora umum kok iso. Tenan iki. Ya Mula- MC-ne kene iki yo ngono ki nek lanang khusus lanang wedok ya wedok. Wedok. Dadi iso campur kolaborasi antara lanang karo wedok. Nggih. Lho ngono. Teng Jatilengger Nggih. adicara ning Sedekah Bumi nggih. Alah aduh, Apa iki? aduh. Sosialisasi apa? Sisi Sosialisasi bahaya narkoba. bahaya narkoba. Sesuai dengan tema bengi iki sewanteng Jatilengger niki minangka nika ditimbali Bapak Kades. Nggih. Nika Bapak sik oh ya rada lali mau. Bapak Hendi Puji Riyanto. Piye to? Pak sapa? Pak Hendi Puji Riyanto. Pak Gatot. Pak Hendi. Takokno itu. Masyarakat Jatilengger dhewe takoni. Pak Hendi napa Pak Gatot, Bu? Eh. Pak Hendi lho, Pak Hendi. Wong sing guri-guri to. Niki Pak Lurahe Pak Gatot apa Pak Hendi? Kene Gatot iki. Lho. Lah sing bener sing ndi to kok? Engko tang salah kabeh. Kok salah kabeh piye Pak Hendi ki mau wis anu manggihi teng mriku. Ya iki Pak Hendi. Pak Hendi. Aku Pak Gatot ae. Lho, piye to? Piye apa kudu bareng? Kowe ngambil aku munggah bareng kok Ora jeneng iso. beda. Aku nak kadung plek karo Pak Gatot kok. Lho. Lah Kowe Pak iki ambek Gatot aku Pak Gatot terus Bu Yayu wis kaya keluarga. Mulane Oh, aku nang berarti Pak Gatot mbek Bu Yayu kuwi wis keluarga. wah berarti mulai gak bayaran kok. Anu keluarga adoh Mas. Walah.
Pak Tak Gatot. kira keluargane dhewe. Enggak ya. Dok. Niki jabat sebagai kepala desa sudah 3 3 periode. periode. Tepuk tangan terima kasih untuk Pak Gatot. Nah, Dan ini tinggal meneruskan yang tambahan jabatan 2 tahun. terus Muga-muga terus jadi anggota dewan. amin. No, 3 tahun nanggap berturut-turut. Javanada meneh. Insya Allah tahun ngarep. MC ini ya loro lanang wedok. Iya, meneh. terus No. ki sindene yo ngene iki Nek urung meteng lho. Dadi yo urung ijek perawan kabeh kok ndi to? Niki Pak Hendi, Ya. iki contone lho kepala desa ki angel lho 3 periode. Angel, Kuwi Mas. nek ora apa ki pinter, ora bakalan Pak Hendi iki dadi 3 periode, ora mungkin dipilih karo masyarakate. Ngono lho. Mergo apa? Masyarakat ki ngerti Pak Hendi iki paling bijaksana, ya paling pinter ning kene iki. Ngono. Oh, berarti nek ndongakno kanggo wong akeh. Lah didongakno muga-muga ya anu sing generasi peneruse muga-muga anak-anake padha pinter. Muga-muga padha sekolah, padha pinter ning perguruan tinggi mulai kena kuwi pinter kuwi luwih penting, Mas. Ora iso. Kok ora iso lho? Iki remote nang ndi, Bodho? Apa? Bocah loro ki. Lho, kok iso mbok rembug bocah loro perkara pinter ki mau lho. Ya ora nek aku ndongakno ora ngono. Dongakno piye? Kula dongake sedaya ingkang rawuh mugi-mugi dados wong sugih. Ya. Allahumma. Amin bae ya seneng dongakno sugih nang mesti amin Bu. Jenengan niku Kuwi seneng. wis membuktikan nek pinter karo sugih ki penting sugih. Alah yo penting pinter to, Mas. Sing penting sugih. Allahumma. Amin krungu dhewe kupingku. Sing penting pinter. Lho, loro tok kandhane kok. Lah ya berarti penting sugih. Lho, Sugiyo ki nek ora pinter ya kowe ning ndi-ndi diblithuki wong lho, dibujuk rono bujuk. Lah nyapa Lho, wong sugih dadi panganane wong pinter. lho diapusi ra masalah, Mas. Diapusi rono kowe entek bondomu. Lho saiki diapusi sesuk aku jek sugih. Lho wong sugih kok Oh iya. ya los apusono. Lah saora-orane kaya Pak Lurah ki pinter. Wong pinter ki lho, manfaate ya akeh. Contone dadi presiden, terus dadi guru. Alah, kira kerja. Kerja, Lah wong sugih ra butuh kerja wis sugih. pinter kuwi golek gawean ki ya naya. Aku ra butuh megawe kok. Butuhe? Wong sugih kok. Wah, pengen apa keturutan. Bayi. Ya iya lho. Enek unen-unen, Mas. Benen piye? Tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Lah kowe kok keminter. Sekolah sak dhuwur-dhuwure. Ben sambar bledek. Lho, sambil bedhek piye Lah to? sekolah dhuwur lho. Tegese dhuwur ki iso dadi wong pinter. Alah. Ben negarane iso maju. Lah tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lah kita teko Jatilengger nganggo Google Map kok iso teko Cina iki lho. Wangel dijak omong cah ki. Lho iya no Mas. Lho, iki lho kudangane Mbok, si Mbok. Iya. Kayak bocah pinter sumben gede dadi dokter. Lah, nek kowe pinter sumben dadi dokter, mergo dokter kuwi pinter. Ora mesti. Ora mesti piye to, Ora dokter. kabeh dokter pinter. Dokter ki tidak semua kota ada. Mulane Kuwi lak teori. yo nyatane ngono. Tak buktekno dhewe. Bukteno piye? Aku lagi periksa ning ngene dokter. Terus? Ternyata gak kabeh dokter pinter. Lagi pertama teko tek wis ditakoki. Piye? Sakitnya apa? Kuwi mertandakne. Ya kuwi wong takoke berarti kan wong goblok to ki. Lho, Iya. macane dokter yo ngono kok tugase. Cek ngono takon. Terus takon. Bar diperiksa takoki. Heeh. Bapaknya seneng makan kambing. Iya, Pak. Jangan ya, Pak ya, karena kambing itu mengandung kolesterol. Lho, ya bener kuwi, bener. Oh, kowe ketoke keluargane dokter kowe. Lho, ya keluargane Ya piye ora, to? Ya yo- bener dokter kuwi lho. Ya ora. Keliru no. Lho kok keliru lho. Sak ngertiku aku cilik sampai tuwek kaya ngene iki. Lho iya. Kambing itu tetap mengandung cempe. Lah Ora enek kambing kok mengandung kolesterol iki ora enek. sik to, kowe iki jak omong nek gladrah piye to? Ya iya to, Mas. Ya bener omonge dokter ki mau lho. Kambing mengandung kolesterol iki. Iya bener kuwi. Mengandung cempe. Masuk Takokno wong sakmene mbiyane iki lho. tegese ki ora kok terus meteng cempe ngono ora blok. Piye? Kuwi maksudnya di dalam daging kambing Ya. kuwi mengandung zat sing mengandung kuwi lho mang kolesterol mang lho. Kolesterol. Mengandung ya anake kuwi. Kolesterol kuwi lho, kuwi nek diterusno dadi stroke ngono bocah nek iso. Enak no kuwi. Kok enak piye? Enak. Stroke ora stroke.
Kuwi Oh, penak. kuwi mulih cek dikonono meneh. Piye? Ndak apa-apa Pak, ini masih penyakit ringan. Nah, Nanti Bapak saya kasih resep rawat jalan aja. Lah iya terus. Wah aku yo. Lho iki piye kok ya emoh? Dirawat jalan ya Lah kuwi biasa. jenenge bedak-bedakno lho. Lho, Mbok kok aku dirawat kaya pasien liyane. Lho, Lah aku dirawat nang dalan. Lah aku nek gak nek truk, lah nek truk kaya bar no awake dhewe. bocah iki goblok ora kaplak. Maksude rawat jalan ora kok terus ning tengah ratan ngono ki ora. Lha omongane Rawat jalan maksude ora nginep. Ora nginep. Ya pancen ora gak anak keluarga aku panggang nginep. Bocah kok dikandani uang sak tonyo misan lho minggo. Lho lah ya. Maksude rawat jalan ki ora nginep ning kono lho. Lah iya. Lah terus? Lah nek nginep ya keluarga, cek batin. Anu dirawat sambil berjalan ngono lho maksudnya Mas. Lah apa iso nek masang infus barang karo mlaku. Wong nang nggon iso angel kok. Alah mbah, wah kowe sing waras ngalah iki dijak omong wangele ra kaprah. Sing penting acarane iki lho. Acarane bengi iki sosialisasi bahayane narkoba. Iya. Narkoba kuwi bahaya aja Bahaya. nganti cah nom-nom ki terus masyarakat Jatilengger kene nganti terkena narkoba. Mergo ora ning kota tok, saiki wis tekan desa-desa ki akeh. Iya. Kuwi kena nggo contoh. Wis bahaya, Heeh. regane larang, Aja nganti merusak. merusak awak yo masa depan jelas rusak. Nah, iki mumpung bersama Savanada, Savanada awake dhewe peyuh jejer-jejer meneh kene Kak dicipi siji-siji. kok dicipi siji-siji piye ta? Suarane. Lah iya engko yo diurut rono lho, diurut Iya. seret. Iya. Sesuai dengan tema, Ya. kowe ndek lagu-lagu sing kira-kira ki pesen kanggo cah nom-nom kuwi. Wah, akeh no Mas. Akeh. Heeh. Lagu-lagu dangdut campur sari. Dangdut ya enek. Oh, enek to dangdut. Enek Mas. Sing Jajal. anu Mas ndek kendang kendang. Kendang apa ketipu? Enek zaman iya tipu ngala. Lah iya kendang ki nggo wedi Dek kene. biyen ki enek lagu Roma Irama. Roma Irama. Lho lah iya, aku ngomong apa kok. Mbah Roma Irama. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Eling ora ke? Eling ta? aku, eling. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Aku sing nyanyi, Iya. sampean sing senggak. Oke, nek mau senggak pinter aku. Ya. Kowe sing nyanyi aku sing senggak ya. Ya. Ayo. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Sogo, lewer. Sogo, keri. Sogo. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Soko, ala kerindasmu. Piye to? Tapuk itu. Aku ora paham. Lagu sawi. Lah wong aku kulinone nganggo gong ora kulino nganggo Roma kok. Ya ora kabeh senggaan terus soko. Aku songgok anu ku lho, senggake piye? Lah dulu aku suka padamu sampean sing ya. Oh, alahmu iya. Yo bareng karo Bareng kene ya, mikmu anu, bareng cekeli dhewe. Ora usah nganggo mic. Nganggo to wedok kok. Mike cekeli. Dulu mic. Lah iya sing iki lho bendal iki lho rumah. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya. Yo. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Iya. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Iya. Mas, goblok kok nomor bilet ae kejane wong. Lah jere pokon senggak ya. Ya mau tok. Aku wis manut lho. Nek sing kedua aku sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Oh. Ngono. Lah yo jelas. Oh. Iya. Iya katane. Oh. Iya, bisa. Bisa ya? Bisa. Dulu aku suka Ya, Lah yo Ngono. Sang. Tapi kompak bareng. Mbak ya. Dulu. Wis iso. Iso no bareng kene. Iya. Kowe tak warat pikangmu. Aja engko metu dawane engko aja. Wis engko sik aku sing nyanyi lagi kowe engko Oh, berarti ngenteni kono. ngenteni aku. Oh iya. Oh. Aduh.
Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Oh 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 oh. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Oh oh oh. Sekarang tak ku tak mau tak ku tak mau tak. Oh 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 oh. Sekarang tak ku tak sudi tak ku tak sudi tak. Oh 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 oh. Ampun. Matur nuwun mekaten lagu tentang Alah. Ting au. Ya lagu-lagu liyane kuwi menandakan lagu kuwi ya padha karo pitutur. Yo. Kuwi termasuk narkoba aja ngantek disentuh. Pokoknya bebas dari narkoba, aja ngantek bebas dari segala perbuatan sing ngono-ngono kuwi ya. Iya, sing penting dihindari sing jenenge narkoba. Iki mulane masyarakat kene butuh hiburan, ben ora nyedaki barang-barang sing ra genah ngono kuwi. Apakah punya lagu-lagu yang lain? Aku nanti akan saya nyanyikan bersama penyanyi. Untuk itu, Kowe iso nyanyi ta? lho piye ta we? Kowe ora krungu surat kabar. Surat kabar kae enek maling sanyu tok. Kaya yo. Oke, iki engko diceluk mulai iki mau kan wis teko kono genden engko teko kene. Karek aku to. Oh iya. Terus iki MC-ne aku kok. MC-ne kene loro iki kok. Kan wis to. Ren. Iki mang kejungkol apa piye sijine rene iki? Misal istirahat. Oke, baik saudaraku semua yang sudah hadir, masyarakat Jati Lengger yang berbahagia. Hadir di tengah-tengah Anda dalam acara sosialisasi bahaya narkoba. Bersama Java Nada. Lah saiki ae to guyune. Kaken. Walah gawan lu paling saiki lho saiki. Oke, malam yang sangat luar biasa. Yang satu ini Tentunya hadir spesial untuk Anda semuanya. Jare kon Siti. Wis aja MC nang ngono kuwi. MC sing tuwik ae lho, sing tuwik umur 90 taun e. Kira-kira 90 taun kuwi jek ning panggung kaya MC iki lho. 90 taun nge-MC. Pokoke kira-kira bar nge-MC mulih mikul. Ayo, jajal. Bisa apa ora? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya layak sing ningali nggih mbah-mbah. Masyarakat Jati Lengger yang sangat luar biasa. Sabar, Mbah. Hadir untuk Anda semuanya tentunya. Wis, Mbah. Bersama Java Nada. Ada salah satu ngartis yang sudah tidak anjing untuk Anda. Siapa dia? Sing ora sapa. Ya Allah. Lah wis karek bongkone yo MC. Iki lho sing sebelah kene. Yo, kita panggil. Ndak. Karep dadi apa? Sakrep. Sarip kok tasrip sapa? Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Innalillahi wa inna ilaihi Ya apa? Mike mati. Ya iki lho diganti kene. Elek-elek. Rumangsane ora dadi apa mending karo aku to. Jarwanen aku wis kaya sinden Wis kaya sinden sing kelalakan susur ya. ya Mas ya Mas Cilek
Mani. Kowe ngerti iki ning desa ndi? Ki karepmu arep mbok apakne? Ben disekseni wong jati lenggir. Yen tone wanita ayu ki milih awakmu apa milih aku? Tanganmu aja kaya ngono. Wong ayu. Kowe pilih komet apa pilih ingsun? Nang tengah. Ya, Ora. Sampean duwe utang apa ora? utang apa ya? Kok lek sampean gak duwe utang aku milih sampean. Wah, Jan kita api. Siap gerak. Hadap kiri, hadap kanan gerak. Nah. Apik. Mas, Hmm? pas. Pas piye to? Wong dhuwur kene kok pas iki lho. Nanti rapas rai. Lah terus? Pas ya Wah, rai. lah iki wetengmu ki ya jelas lho ora pas to kok iso tanganmu kok demek-demek rono. Aku madhep rene kok terus ngelak. Kaya-kaya sedak adah ngono apa piye? Iki mau lho takon aku. piye? Sampeyan duwe utang. Nek gak duwe utang aku gelem. Terus? Mongko utangku nang ndi-ndi enek. Ya ora apa-apa to wong lanang bisa Gak sido, berbohong gak kok. sido lek no. Duh. Sampean duwe utang apa ora, Mas? Eh? Sampean duwe utang. Wah lah aku utang wis ora tau kabeh tak sahur BRI wis lunas, BN wis lunas kabeh. Tenan ya, Mas. Ya Allah, sampean gak duwe utang. Kemang mobilnya sampean. Mobil kae wis komplit sok upama kowe somben tak pek bojo kuwi gelem ora? Anyar, Mas, lek tumbas. Anyar tak tukokno Udah mobil. second, ya. Kowe yo pamer ngono lho. Sing tak nggo pamer apa nek geleme karo kono. Iya no, kowe tak pilihno. Ya iya no. Sing sepadan. Iya. Lah ngomong kae ndek mau kok iso. Nah, Ngono kan imbang kowe. tak sing imbang karo Kowe duwe pasangan, aku duwe pasangan. Nah, ngono lho. Ngono. Kan imbang kuwi ya ta. Ayo Mas, rene Mas. Jamur wong ora duwe. Jawor kae wong kere kae. Wong ora duwe ya. Ora duwe, wis ora duwe isin, ora duwe dhuwit. Ora utange oke. Utange akeh. Jok ngenyek. Mas yo gedhi yo penak. Alah penak apa aku tau duwe gedhi ngono iki bengi klimprak, klimpruk. Yo gak. Iki ngono embruk. Apa? Wong gedhi ngono iki malah klimprak, Piye, klimpruk. Sing liyane akeh koyo milane aku sing godinya apa. Sing senganmu ngono kuwi. Sing cocok karo Mas. sampean. Trimo to, Mas. Iya, Dek. Kowe karo aku ya, Dik ya. Oh ya Mas, ya Allah Mas Sok mobil. mben tak rabi, Oh. bar tak rabi tak tukokno omah, terus tak tukokno mobil. Mobilnya apa Mas? Mobil sak senenganmu. Anu sampean pengen mobil apa? Aku tak pengen Grand Max ae Mas. Grand Max ya Allah. Oh, alah. Kok Ape enteng. ape dadi kurir kowe. Ya Aku aja yo Grand pengen aja lho, Grand Mas. Max kok. Sampeyan Dik. yo Iya pengen. Paling gak tuku mobil sing Alphard. Alphard tak tukokno Alphard. Aku gak gelem mo Mas. Engko ora gelem piye? Ora nek pintune Alphard. Nek kuwi gua sliding Dik, sliding serit ngono bocah kira ora. Iya, aku yo wong lanang yo bangga tanggung jawab. Adewe yo Alpateka yo. Alpateka. Kok kono tuku mobil kok malah kira tahlil. Oh lah piye? Ya mobil kuwi distas non dam truk. Heh. Duh. Lah ngapa? Kok dam truk iki lho. Lah yo. Gue wirausaha, Wira usaha apa? wirawiri. Mosok gue wedah. Masa enek karo wong wedok nukono dam truk ora Ngangkut sakwat. wedi oke. Sok Oke. ben ya. Ada yang ngabru ibu bojo. Tak tukokno villa ora muk mobil tok villa tak Villa tukokno. nang endi Mas? Neng ngereng-ngereng gunung to Dik ben Kok lek- suasane kok lek nek adem. longsor awake dhewe glundung piye Mas? Bongko Dik. Kok kaya ngono Mas. to, Mas? Aku yo melek lho. No, jaluk penginapan. Penginapan. Iya, jelas. Wah, kuwi berang-berang ora iso mulih kok kowe njaluk penginapan. Lah ngapa? Lah isik ning teras kok. Ya ampun. Kok Kok- kesakat men kok yo. Kok awake dhewe bangga rekreasi tapi golek guwa, ya. Masane. Ya sing murah kuwi karo golek telek lawa. Alah wong ora gablek kaya reno-reno kok. Kok lek enek tengu piye? Tengu. Engko nek wis nganten anyar kita bulan madu ya. Nang endi? Neng Mas? Bali no, neng Bali ku tak tukokno bikini nganggo sakmene. Oh. Ada. Bek bikini sing ngene. Iya. Iki Aku gak. Mas, aku. Weh, aja nganggo bikini. Lah apa? Wah, malah kadang cuwotot. Lha iki bikinan apa? Urung ya? nganggo aku. Langno. Kaya Iki nganggo bikini kan lho, badane lho, sembloh delok to pinggangnya. Awake dhewe pangkah nyusul nang Bali. heeh,
Tapi awakmu tak nggone jilbab. Loh, Ya ta? jiblab. Bali Terus jilbaban. kene aku nyedak kene sing lanang tak racun, ya ra? Loh, lah terus aku nasibe piye? Aku loro, jalan-jalan wong loro sing kene nganggo bikini, sing kene nganggo Jiblab. Iya. Kayak mantel ae lho nek. Wek kuwi arep dipek. Kita ke pantai pakai bikini terus minumnya apa Dek nanti Dek? Anu, Minumnya apa? Ah jangan kelapa muda, degan itu kuno. arak Bali. Apa? Weda mbok kono arak kowe iki ngurusi bojom dhewe lho. Kok iso Kita minumnya jus apel ya. jus Mas. apel, Oh, aku enak. senengnya itu jus Apa? stroberi Dek ya. Yang merah-merah itu. Iya, kita minum Jangan di pinggir mau pantai. kalah kalau masalah makanan minum. Piye, Nanti Mas? aku belikan jus gelugu, ya. Itu lain daripada yang lain. Ya aku keleleken no, Mas. Saya Mas, dasare wong sampean- kan duwe Ora duit. kemagro. Sampean ngerangkul ngene teko ta, Mas? Ya pas toh. Pas ya, Mas. Lho, Alah. pas. Pas. Kowe Ya entah. Aku meh, apa ya nek meh iki? meh teko. Mangan, awake dhewe bareng ngombe terus makan kita ke restoran ya. Makane pizza ya, Mas. Pizza, hamburger Ya Allah, biasa ta, Dek. Enake dipangan. Wah, gede-gede. Rasanya mak nul cenul cenul Apa, cenul. Awake dhewe mangan ayam lodok dadi Ayam kodok apa lodo? Oh, lodo. Ora duwe Ayam iki sak kodok. paweane kok iso. ya ora engko ngenteni panganane kuwi nek gak entek dipangan kene enak wis rasa. Ah, Sisane, Mas. Rasa. habis makan kita nyanyi-nyanyi. Kita ngerum ya, Mas. Ngerum dong. Ya Allah. Orang kaya ngerum kita nyanyi. Nyanyi. Kamu apa arep apa? Eh? Ngamen dong, ngamen Lho, dong. ngamen kere kok ya. Lah, paling sing lanang nggo teken sing wedok nggo bathok. Ah, ngemis. Iya ta. Untukmu. Mas, Nanti kita nyanyi bareng ya. Kita lagu-lagu lewat lagu campursari, apa lagu-lagu dangdut. aku pengennya lagu rock, Mas. Oh, lagu Yang rock. Kayak gini-gini kita. Ah, kuwi apa iso lagu rock? Bisa. Alah jajal kowe. Jajal anu D minor Mas, D minor. Kaya iso-iso. Nyek mulu D minor. Kaya apa? Nah, kena masalah lagu mah kalah. Iya, Nang. Lagunya paling ngopo paling Rock lo, rock lo. Rock lo. Ojo isine rock lo, ojo isine rock. Eh, Rock e, rock. Wis rek iki isine sithik mari. Cek di kene. Gantian. Kamu. Lah rasat. Rongane. Yuk. Selamat malam semuanya. Udah kayak lo, rock. Tak idoni lho itu. Sawang, Mas. Rock turu. Hele, hele. Kok kaya tawon uwung-uwung. Lah ya ngangung tawon kok nyanyi. Wong kurang dhuwur kan. Wow. Wow. Aku ben bingung kok kuwi. Wong ayu tresnamu kinarya tamba Ono lagu susah jro rock patake. ning batenku. Dituntune apa picek? Mbok Kok mlaku mlaku dhewe. dhewe. Kaya Kamu ngono ya, Mas. sambil lihat bintang dong di sana. Iya, saya. Banyak sinar rembulan. Mendong iki. Mendong lah Walah setrum listrik. sampai lihat bintang. Ayo Dek dijawab Dek. Sakmene lho Dek. Bagus antep nono satresnaku tresnaku tulus jroning kalbu. Ya apa iso? Jajali Jajal. dudohno kelananganmu. Dutune khasiatmu kok piye lo kok? Alah paling Kebisaanmu Iya, kok toh. lananganmu. Dang paling Tunjukkan, gak Mas. iso we. Tunjukkan, Mas. Lah iki aku apa? Lho, campur sari no cah nom. Lah lo campur cari. Wong namanya Java Nada. Berarti universal. Universal. Semua musik menguasai. Masuk. Ayah, buktekno lho pengen roh lagu apa aku. Ayo, Mas. Nganggo model drama. Duk tak rock nawake. Ayo, Mas. Aku sing ngerek. nih. Wong ayu, Iya. wong ayu. Iya. Tresnaku kinarya tombo. Iya, Wong ayu, ya iya. wong ayu. Iya. Tresnaku kinarya tombo.
gendeng ta? Hei, sing romantis. Iki yo gelem. Lah iya, sing romantis terus Kok gak diubeng-ubengno. iso to Mas, sampean kok gak iso romantis karo bojomu? Kok Karo gak bojo. iso, kok gemes aku. Romantis. Kowe ora kenal apa kok Kok terus kok koyo ngono. Kok lek bojomu njaluk pekat piye? Cok. Balas. Balesan. Lho, aku nak gak repot tak balas tenan. Kaya ngono terus mbok demeki, wek ku gunangku. Ngono ya ngono. Gak apa-apa ya. Gekmu iki lho. Alah dilu lho Mas. Alah dilu yo. Di luar lo Mas aku yo demen iki. Kowe kayak gekmu kae lho. Mas kowe pilih sapa? Pilih sapa? Aku nu jane yo kono. Lah kono lho gekmu kono. Aku nek gak gedini serenek tantangane. enek lho nek cilik Nyanyi. apa. Bersama Javanada. Oke, dikasih lagu apa? Wis terserah, sepenting Bisa menghibur masyarakat Iya. Jatilengger. Iya, Oke, iya. dikasih salah satu lagunya yang terbaru dari Java Nada. Wong asu. Iki opo to? Aku roh. Ya gue emang. apa ya? Lanjut Mas. Lintang Oke. Asmoro. Siji iki ning kene aman. Sebabe Gak ngarah. Weh, jaranane kuwi to. Cili nak tabur piye paling yo. Lah iya oke. Iki Aman. mumpung ijek suasanane ijek sore. Iya. Iki mergo ki sindene yo akeh lho, Mas. Heeh. Dadi engko yo diurut bar ki loro terus loro kene engko sijine iki engko ora enek anune Ning pasangane. infone tak kandhani sampean. Pripun? Iki para perangkat Lengger, Lurah, Pak Camat niki mungkin ngersake lagu. Wong mengke ditimbali mriki. Anu diaturi mriki. Heeh. Mungkin sing nyanyi. Lho, rene arep nyanyi. Lho, piye to? Wah, Pak seneng. Gatot iki suarane. Aja Pak Gatot ae to iki. Siapa to? Hengki. Hendi. Hengki kok. Kuwi nek nyanyi wis to. Weh, apik. Empuh. Lho. Wah, alat Pancen yo urung apik. ngerti lho kok ya. Niki mumpung tasik lenggah mengko ditimbali Pak Hendi, mengke sarang-sarang mboten? Monggo. Sarang-sarang apa mboten Pak Kades? Mboten nggih, piyambak mengke Pak Lurah piyambak, Bu Lurah piyambak, terus Pak Wah. Camat piyambak. Sawi teko kami tuwa barang. Iya engko BPD Biring ya teko kene nyanyi sak Oh, iso. sipe. Nggih, menika katuran dumateng Bapak Hendi Pujirianto kasumanggaken minggah wonten sasana panggung mriki. Monggo. Ayo, Monggo, Cok, Pak. Sepati, Cok. Sepati to. Monggo, kedap. Tek tok tek tek gong tok tok tek tok tok gong tok tok tek tok gong tok. Niki enten apa, Pak? Piye to bocah iki? Nak lumbuk timbali rene Wah, kok. iya lali. Niki sing Pak Gatot apa Pak Hendi? Kowe iki pertanyaanmu bingungno wong kok. Lah iki tak perjelas mumpung enten tiange. Sing Pak Hendi ki nggih niki Lho Pak Gatot. Pak Ka- Lah iya lah aku ya bingung. Lek. Anu, Nggih, Mas Komet, nggih. lek Pak Gatot niku nama kecil, jeneng lot Nah. kanca-kanca. Ngene lho tak Lek Oh, jenenge teng ijazah niku jenenge Endi Mujirianto. Hendi Uci ngene lho tak jelasne. Engko gak patek paham. Tak jelasne mungkin anu Pak Hendi ki sungkan arep anu kondo. Iya. Mengi mbiyen cilik kan jenenge asli Gatot. Iya. Terus mengi. Terakhir Mosok loro-loro terus diganti. Kok jenengan kertas to, Pak? lho, Mas, lah kula punya kaya dukun terawangan. ae. Wah, Ya, istimewa iki. biasanya Anu kula mireng info saking Pak Lurah senengane lagu Roma, badhe nyanyi Roma nggih. Nggih. nggih to nek ndelok brengose tetep Pak Lurahi Roma to. Kula nek mboten saged anu, Mas Komet mboten saged nyanyi nembang asline. Nyanyi mboten saged. Mboten saged. Nekat mawon ora lomba. Ya ora ngono wong. Lho ket saged tapi nggih. Saged. Oh mboten. Mboten saged. Lah nanu nyawer saged. Lah iki pertanyaan ya ngono neh. Aku iki paling ngono lho Lah jurusan. niku lho. Mboten kula nemong guyon kok nek umume teng ngriko-ngriko rak halah Pak Lurah diunggahne engko mesti kae njaluk saweran rak ngoten to. Iya, Nek lah. teng mriki sami ngoten. Lho,
Padha kuwi jenenge kok. Boten. Mboten sami ngoten lho. Napa badhe request mawon Pak monggo. Request. Nggih. Anu, Nyanyi Bu. ngeten Pak Nyanyi Hendi. nggih. Pak Hendi niki kersane wonten rencange napa perangkate ditimbali mriki wonten Pak biasane kami tuwa Anu, Pak RT sing cari sing napa niku sing sering niku Pak Kanit, Pak Satriyono suarane. Ulah, niki lho. Polisi. nggih. Pak Kanit. Pak Kanit. Kanit nggih, mangke kan mriki. Rapo? Jenengan Rapo. timbali. Mungkin apa sakniki sareng? Mangke mawon. Oh, mengke mawon nggih. Nggih lek kanca-kanca perangkat wonten Mas Andri saged. Wes, nggih siap-siap. Lah niki Pak Lurah riyen. Engko Mbak Vera kita tampilkan untuk Anda bersama Java Nada. Iya, Pak. Duduk. Alah kok. Oh iya nah. Modern. Oh, Mbak Vera sing kene to. Coba tak wasno sing kene. Salah sasaran ya? Heeh. Tidak apa-apa. Belum kenalan kan? Belum. Nggih, kenalan Rian. Adam. Makadam. Ayo langsung shock. Kayak Aliana ya. Aliana. Wis kenal to? Enggak. Oh, Ariana siapa? Enggak. Anaknya Bupati. Pak Lurah Jejerono karo ngene iki Nggih. kesempatan tes mental. Sapa ngerti? Sapa ngerti Bu Yayu nesu. Lah ya kowe kok sanune perang lah ya bayang. Oh, nggih siap. Nggih siap Bapak. Lagunya indung-indung so. Ya. Itu. Mau apa tuh lagu? Iki nek gak salah istimewa. Oh, Istimewa. Sampean ki kok gak nganggo slopinya apa ta Mas? Pak Lurah patunan, Lah nggih. selopan. aku ora duwe ya. Lha kuwi. Carry paling ya. Kok iso dibuak rono. Apa sing mbak? Mboten saged nyanyi bae ya Lah powen. nggih. Pak napa to Pak? Lah nggih mboten usah kadang-kadang. Oh to napa to? Mboten Pak usah. napa to Pak? Nggih nggih Nggih, Pak nggih. Satria nggih. Pak, Terima kasih nggih, Mbak, Pak nggih. anu, Pak napa to Pak kok iso iso repot. tunggal tok. Mbak Vera, Dalam Pak betul. RT ne joget Lah ya. nggih Masya Allah semangat Wah, sekali. kayak lele Sing anu Pak Satrio ditimbali rene. Pak Satrio. Mbok, engko apa sih? Iki ru nyanyi lho mau. Sing Sing nyanyi Pak Lurah kok. Lah iya. Lah wis nih. Ndi? Lah mang. Titik. Ya padha ae kan wis. Iya sithik kok ditambahin Pak Satrio diatur kiri-kiri. Pak Satrio ingkang lenggah pundi nggih? Monggo Nyuwun katur pangapunten. dumateng Pak Pak. Satrio, Pak Kanit, monggo. Oh Pak Kanit nggih. Infone saking Pak Lurah Heeh. sing biasane seneng nyanyi niku. Nggih, mengke Nggih, nek monggo. Pak Lurah nyawer yatra, mengke Pak Kanit saged nyawer pistol nggih monggo. Pistol dasmu. Oh menika. Monggo Bapak Satrio. Lanti. Sak menika kelapakipun tukang kendang sampun bledos. Pateni Woi, iya. Cakil, woi, nggih. Monggo. Seneng-senenge munggah. Yo. Hey. Ayo, selak listriknya mati lah, ayo. Ki urung kami tuwon. Iya. RT-ne kayak ngene. Oh, nggih.
Yo. Pak Satrio. Kancane wis kesel. Lho diwakili sapa? Ayo cakele wis kadung. Sapa ayo? Nggih. Monggo. Dari Polsek Wong. Iki wong kuramil barang malah nuk kok ya. Mosok RT ini kok ya. Ora Pripun, Pak? oh. Kabeh mek arep diwakilke ya ora kena kok ya. Kenging mawon. Jenengan Pak Satrio kan dereng kersa. Ah iya. Wakile jenengan. Ya ora iso kok ya. Iso. Hah? Paksa. Aku main dangdut kok ya. Loh, mboten kudu dangdut. Loh. Tayub ge oke. Lah, Campur sari oke. dangdut ya Mas. Kok penake iki jajal? Monggo. Cek. Oh, beda. Beda. Makasih saudara saya. Gah aku iki wong mek cilik. Lah engko dilus-lus. Mau lus-lus paling ya mek jentare mek titik. Sapa bergoncong bocah iki sapa to lek iki? Oh ya kono sing kasar. Aku wong bagus. Iki yo lawak damput kok ketok ya. Iki duwe ngene kaya nangkap dagelan. Kowe iki aja ngono kuwi. Sing oleh bayaran iki dirimu. Lho lah nggih. Aku kan hanya nyumbang. Lah peti? Iki ya jan damput. Maksudnya nyumbang suara. Walah, nyumbang suara ya. Wis tak serahke yo. Niki duet napa piyambakan? Dhewe ae bulan bintang ya Le. Ayo. Nyapa to kowe ora usah melo-melo. Bulan bintang slendro napa pelok? Ya ki yo dengkungmu sing bundas. Iya. Ben bingung. Go, saderenge dibawani riyen. Bulan bintang kok dibawani kowe ya koclok. Iki kok iso ngundang lho pelawak koclok. Bulan bintang niku ngangge bawa. Wah, ini lho. Lek koclok ki wong penggandeng Jatilengger termasuk RT. Loh, aku ki wong koclok. Wah, berarti sesama koclok tidak boleh saling mendahului. Betul. So, Cas. Oh, ya lek ketemu wong koclok kudu sadar diri. Oh, lho. Ngapunten Mama sayang tercantik pakai kacamata malah gigi ketok. Niku Mama Lela. Iya. Ya Mas bulan bintang. Ya ngono. Kangge ngregekake suasana dalam rangka ini sosialisasi peduli dengan narkoba. Kok peduli? Bahayane narkoba. Ya pedulinya dalam arti kita peduli memperhatikan. Nah, tapi nek omong ketadi benerne ya. Oh, Sok-sok iya. kadang muni bebas narkoba. Loh, malah narkoba kok dibebas. Tapi ngene lek iki rungokke gobokmu lek minum titik ora apa-apa. Alah, iya pasale wong ngono. Kalau narkoba itu terkait dengan pil. Kamu harus tahu inilah gurunya. Wong Jatilengger dilawan. Berarti pil gak oleh. Hah? Gak oleh pil. Lek pil dilarang. Layak bojone sampean metang-meteng. Loh, itu bukan itu kan pil KB. Ya sekarang udah saya stop. Berarti nak pil KB boleh. Boleh. Supaya tidak beranak. Beranak. Gak percaya bojoku aku pil yang mana. Lah sing kocok iki kono. Pil kok enak. Jelasno. Kan ada model yang dibungkus. Iya. Nah, kalau orang laki-laki kan dibungkus. Kuwi lak sindrom. Lagi teko kono, karep ora tekan kono. Oh, iya. Ini kan perlu diperjelas. Kita ngomong harus jelas. Jadi warga masyarakat biar tanggap. Ya, Ini kok ya. Bersama Javanada ada. Pil KB. Ya. Bersama Bung Gandhi Sanjaya Badol. Masih bulan bintangnya. Iki yo MC kita. Selalu mencari malam semakin gelap tanpa kotak rembulan bintang sedih bermuram tanpa kotak rembulan bulan di manakah ini jangan kau sembunyi tanpa
kasih Kang Kendus teko Kahri. Yo, ini ngucapkan rasa syukur kehadiran teman-teman semua Kang. Oh, iki yo lancang ajane RT Kocluk. Nggih, timbalane Pak sinten wau? Sapa? Jenengan? Pak Gandik Sanjaya Badul. Oh, nggih nggih. Wonge Kocluk Mboten napa-napa sing penting asline kan waras gitu. waras, tapi itu namanya memang Sabri nama itu. Oh, nggih. Jadi ben dikenal oleh Masyarakat. Oh, iki nyapa kemayu dampet. Yang kono cerita. Lah wae kan Delok suarane sampean ketoke MC ya, Mas. bukan. Alah, Ngapusi. MC kependem. Ut. MC kok kependem. Mate suwira tanggapan. Yo Mas. Kowe iki dampet ajane aku yo bukannya MC, Ya. tapi kalau membawa acara Oke. baik di desa maupun di mana itu Biasa. sudah menjadi Nah, tugas saya. MC. Akan tetapi ning iki kan MC ini kan dirimu. Oh ya, sakniki sak matur nuwun saderenge mandhap nyun tulung jenengan celukne Sapa? penyanyi setunggal. Oh iya, sing di Pripun, Mas? ah, oh aku mudun nggih. Nggih, Makasih ditimbali setunggal, ini setunggal. kekompakan. Setunggal penyanyi. Setunggal. sejati, monggo. Namanya siapa? Mbak Sumani ini. Iya. Ya, enggak. Yang mana yang ini? Coba tadi. Jenenge sapa, Nduk? Oke, terima kasih saudara-saudaraku, tamu undangan yang semuanya. Ini akan lebih meriah, tapi sebelum Gandik Sanjaya Badul naik, akan tetap ada bintang tamu yang sangat luar biasa. Imane wong Jawa Timur bersama Java Nada. Kowe kok mek sendakep topo damput kowe iki tak bantu. Oke. Oke, ayo. Apa Mas? Sampean tak omongi. Sampean yo tak omongi. Pripun? Aja rasan-rasan masalah RT nek ya. Kok nek mbok Sik rasani toh, biasane wong rasan-rasan piye? lho umpama iki mau suarane Pak RT ngene wis aja dirasani RT nek ya. Lah kuwi apa Iya. malah bingung. Biasane nek dirasani munggah nek wong ngono iki. Wis seneng-senenge mik kok. Rumah sana kaya enek sinyale Yo, ngono. mulane iki aja rasani tenan. Enggak. Rasane siapa to? RT. Lah kuwi ping 15. Lho sing marai kono, awake dhewe kan yo nerokne ya Mas ya. Pak Lurah pun nyanyi. Pak Pak RT Lurah, pun, Pak RT sampun. RT Pak ini. Satria dereng. RT ini lirih no. Pak Lurah pun nyanyi. Terus Mau nyanyi. Go, niki aja sampe gelem kalah karo Pak Lurah karo nah, ya. Nah, masa wis Aman, aman. Aman. Wis gelidak, Dik. Iya. Aman. Iya, iya. Oke. aman ya. Aman dong, Oke, sudah aman. Sudah iya. diringkus. Sudah diringkus piye to kok iso? Bagaimana diringkus kon? Iya. Diringkus. Bu, diringkus. Kang ajeng ngersake lagu napa mumpung ngenten Mbak Ibunya. Ima. Napa Ibunya lagu yang sing sebelah sana napa nyanyi minggah mriki monggo. Javana dan nuansane macem-macem. Ah. Nek jenengan dangdut boten seneng campur sari kenging. Nah, Mbak iya. Bain nyuwun qasidah kenging. Nah, Ah, Napa? apa? Oh, birunya cinta. Birunya Ah. cinta. yang duet anu Cak Komet ya. Eh, Oke, oke. Iya. Yang nyanyi Mbaknya Cak ke Komet. sini, mbaknya ke sini. Enggak Oh, mau. tidak. Cuma mendengarkan. Mbak, Iya. berarti Pak Bono birunya cinta ya dah. Ya, yang sebelah sana. Wi. Bapaknya, kok sampai Bapaknya? ngantuk. Oh, iya. Yo ditari to, Mas. Bapaknya napa Pak? Campur sari napa? Kok darai Ya, pilih apa kasih. rock. Manut. Oh, Oke. manut. Buke sing kudung biru Nah, sing nguri dhewe. kayak Mbah. Mbah mbah itu. Si enum loh kayak. Ya Ya. manut ae le apa ae mbok kaya apa. Nah, kayak bapaknya. Selendang Oh, biru. selendang Oke. biru. Ah, padha birune Alhamdulillah. dadekno siji wae ya. Iya. Heeh, iki mau Loh. birunya cinta karo selendang Selendang biru. biru. Lah terus? Loh, Dadi- beda no Mas. Birunya cinta iki kan dangdut. Ah,
Selendang biru engko campur sari. Jadi sapa? Jarane sapa campur sari? Wih, ora pengalaman. Selendang biru ki lho sing piye? Lah, Kok iya. kemeruh. Lah ora. Ngawur. Iya. Yang Ora. nyawer ini aja ya. Hah? Yang nyawer. Iya. Yang nyawer. Eh, Ya, toh? kuwi jenenge bijak. Iya, ayo Mbak Lia sini berdua. Sing- Hmm. Monggo Iya, sadar. Oh, alah kudu berdua ta. Yo yo toh, kan yo wi mau kan Oh, iya, kok wis ben lali. sing- Yo, bersama ada Mbak anu Sama Kadur. Mbak Li. Enak op. Niki mau selendang biru pundutan saking Bapak sinten? Bapaknya yang sebelah sana, Mbak Lia. Bapak goyang mriki monggo. Monggo, Pak. Dipersilahkan sekali. Boleh. Sik Mas ngenteni. Ya karo musiknya muni ya cek bapake munggah. Nah, ditambahi toh. Tambah piye ngapa yang gadene HP kok. Anu napa moto? Ki nyawer kan Mas. Oh nyawer. Iya no. Mau siji saiki loro. Heeh. Ada